Awal mula saya ngerti keris itu malah tidak ada kecintaan, Mas. Tidak ada kecintaan di pusaka dan tidak ada kecintaan di warangan malahan. Dulu sebelum saya di keris, itu saya masih melalui proses sebelumnya dan masih ada proses di depannya lagi. Dulu kula niku anu, Mas, manajer dapur malahan. Delala iki keris ki diwarangi. Ya tak delok to, Mas. Iki opo ireng-ireng kok sing ning YouTube wingi ya ngoten. Ngene, Mas. Seman lek kepengin iso marangi kudu iso mute. Mute pikiran, aduh, poso iki ngene. Kok tiba-tiba apa si beliau itu ini, Mas, kok sampean pengen ngene, apa sampean mengutarakan keinginannya? Nggih, waktu itu bahkan saya belum tahu sejarah keris, Mas. Mbok dhisikan Damaskus, mbok dhisik keris ora ero. Ora ngerti. Ora ngerti ya, pokoknya aku penasaran ambek sing ireng-ireng kuwi apa. Akhirnya saya ditunjukkan sama beliau, nek kepengin marangi, Mas, kowe kudu iso bersihne keris sih. Yang ditunjukkan bukan keris bersih, Mas. Keris iki keris karat-karat niku. Oh, jenenge. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Margo. Masih bersama kami di channel Pusaka Bumi Wengker. Pada kesempatan hari ini kita mengundang tamu ataupun kedatangan tamu dari Surabaya, dan dia juga salah satu pewarang yang ada di Surabaya, dan di sini dia juga ingin mengadu ilmu dengan pewarang di Ponorogo. Aku maneh. Mas, bolak-balik aku dadi narasumber iki lho, Mas. Kan aku jadi Sengkuni. Nah, akhirnya tak du gitu. Cuman sesuai aku yang ini, Mas. Aku keseringan mbok undang rene iki. Ya apa, Po? Ya coba bakso tipis men kepecel lah. Langsung saja kita berkenalan dan biarkan dia memperkenalkan diri, siapa namanya, Karangan, tempat tinggalnya siapa siapa. Karangan. Lah, monggo, Mas. Nggih, rahayu sedayanipun. Rahayu Marjiko, Mas. Nami kula Dedi Andrian Firmansyah. Kula saking Surabaya, khususipun Tubanan Indah Tandes, Mas. Oh, Tandes. Nggih. Kula ngeten anu, Mas, sadurunge niku. Kula ngeten Tubanan niku nggih daerah-daerah Tuban pesisir ler. Oh, sanes. Sanes nggih. Sanes nggih. Kula soalnya kan krungu daerah Tuban niku mak dek ngoten niku. Ngono ya, ya. Ya wes, kaya lanjutkan. Kula matur sembah nuwun, Mas, sampun dipun undang ten channel napa niki? Pusaka Bumi Wengker. Iklan ya. Kula nggih nyuwun matur suwun jenengan jenengan kersa cerita Pak Budi. Undang kula ten mriki. Lho, iya. Soale ya ketok iku ya rada anu, Mas, rada sengit niku, Mas. Soale padha nome, lah gabruk, mbuh engko dadine piye ya, muga-muga nggak ada kekerasan ini nanti. Dan saya nggak akan banyak bicara ya, karena di sini saya sebagai wasit ataupun apa ya? Sik to. Maksudmu wasit iki kan host tuan rumah ning ngene kok dadi wasit iku maksudmu piye? Ya kan iki didu antara ring biru dengan merah. Aku kan dadi wasit. Nah, aku wis terserah sampean ku piye Nek aku ngono. didu ora didu panggah aku sing menang, Mas. Soalnya aku mau kalah, masih kalah aku panggah menang rumangsa karo aku dhewe. Ya mung Mas Dedi ya ngono kok ya padha ae ya nah kuwi. Pengen tak pilih ngene. Ah, Mas Dedi, Nggih. Mau tanya mungkin seputaran warangan ya, Mas. Nggih, Mas Agung. Bisa diceritakan proses perjalanan ataupun liku-liku seorang pewarang niku gimana? Saya ngeten kula pedhot biyen. Pedhot neh. Nah. Nggih, aku kan senengane medhot-medhot, Mas. Ya oke. Sejak kapan jenengan itu mengenal warangan atau jenengan mengenal ranah-ranah tosan aji yang pengen kula semerep niku bukan kula sih. Nek kula ora gaceng sampean niku kenal tosan aji ora, aku ora gaceng. Untuk kaula muda untuk saat ini, tolong diperkenalkan dari jenengan itu kenalnya warang. Sebelum mewarangi, otomatis sampean kan mencintai tosan aji itu sendiri. Nggih. Itu pripun kisah-kisahnya itu pripun kok tiba-tiba sampean kan masih muda toh. Menurut saya masih cek nom, cek bujangan, cek ganteng. Soalnya wong nyenengi tosan aji itu, Mas, untuk dunia saat ini itu diklaim wis angel golek bojo iki, soalnya dikira negatif ranahnya. Nggih, leres. Kenapa sampean bisa ranahnya ke situ dan sampean itu kekeh? Itu pripun ceritane? Ah. Mengaten, Mas Paisu. Awal mula saya ngerti keris itu malah tidak ada kecintaan, Mas. Tidak ada kecintaan di pusaka dan tidak ada kecintaan di warangan malahan. Dulu sebelum saya di keris, itu saya masih melalui proses sebelumnya dan masih ada proses di depannya lagi. Dulu kula niku anu, Mas, manajer dapur malahan. Dapur. Nggih. Bahasa lain ini apa? Saya dulu head chef lah. Oh. Nah, kepala dapur. Kepala dapur. Kepala dapur. Chef ngono kowe ojo kok sajake nyepeleke lek enek bahasa luar kok ya. Aku lek sing gak ngerti. Ya cuma kan langsung melirik nang aku ngene, ya ora ngerti kowe kan kok salah lah ngono kuwi. Oh, ngono ya. Aku dadi narasumber ning kene iki gak ngerti nek karaktermu. Oh, ngono ya. Iya. Ya wis manut aku. Ono bahasa kene langsung weng langsung ngene. Lanjut, Mas. Nah, ngeten, Mas. Seorang juru masak atau chef niku wau pasti punya piandel pisau yang pisau ini juga dibuat dengan teknik tempa lipat. Nah, setelah saya mulai penasaran dengan pisau itu, saya biasa, Mas, wong nom-noman ini ndelok Google, ndelok YouTube. Akhirnya merujuk ke keris. Lama-lama ki merujuk ning keris, Mas. Goro-goro delok pisau di Google niku. Nggih. Berawal dari lihat pisau yang ditempa lipat niku wau, akhirnya merujuk ke keris malahan. Bukannya malah dibawa lari ke Damaskus, Mas. Biasanya kan Damaskus. Nggih, ke Damaskus itu terus lama-lama tuh ke keris, Mas. Kok tekniknya ki hampir podo iki ngono lho. Unik-unik. Teknik kok tempa Oh, unik ini, lipat. Mas Agung. Tapi waktu itu masih belum mengenal sama sekali, Mas. Iya. Masih awam banget lah. Keris iki yo seperti anak muda seperti biasanya. Wih, nyekel keris iki ki Mbah Dukun iki ya, ngoten lho. Setelah itu saya cek lah ya di YouTube itu bagaimana cara membuat pisau Damaskus niku wau, terus Damaskus dong. Nggih lah, di Damaskus Iya, niku. asline dadi host ya pinter, Mas. Nah, Mas, lanjut. di Damaskus niku setelah dibuat, Mas, untuk bisa mengerti guratan-guratan niku wau dimasukkan ke cairan. Oh. Lah, cairan itu kula dereng ngertos namine ngoten. Akhirnya tanglet-tanglet Sekedap sih. Nggih. Kan nggak mungkin toh tiba-tiba sampean terus melihat perjalanan itu dari pisau terus ke Damaskus, moro-moro pengen maring, kan itu nggak mungkin. Nggih, ndak mungkin. Pasti jenengan dikenalkan dulu dengan Tosan Aji atau pripun. Lah, niki ngeten. Sak mantun niku, Mas, pun gadah lading Damaskus, pengen ngerti Oh, guratane. Sebelum itu jenengan langsung mempunyai Damaskus. Tumbas, Mas, ceritane. Nah, tumbas. Tapi Bukan nggih langsung ke Tosan Aji nggih. Dereng ten keris malahan, dereng Tosan Aji. Mantun niku karena kepengin lihat guratan-guratan tersebut, belilah waktu itu masih belum warangan. Apa ya, cairan buat bersihin PCB gitu, Mas. Ah iya, itu anu. Nah. Ferrichloride. Ah, ferrichloride. Menggunakan Kuwi, Mas. air hangat itu. Nggih, ya. Ah, iya. Niku tumbas teng Itu sampean berasumsi sendiri. Nggih, mboten. Dengan melihat Kula YouTube, mersani ya? niku, mersani ten YouTube, YouTube niku. Ki nganggo cairan opo to kok ireng-ireng ngene iki lah. Klorit. Akhirnya di YouTube itu dimasukkan ke situ kok apik ngeten lho. Akhirnya Terus, saya nyoba cari, dapatlah itu di Pasar Genteng. Pasar Genteng itu ya? Pasar Genteng Surabaya, Mas. Nggih. Surabaya. Nah, setelah saya coba, saya kasih air air panas kan muntuk-muntuk, Mas. Nggih. Lading kuwi tak encepno, jelep metu, Mas. Cuma ra suwe ilang gambare. Diangkat hilang gambar. Nggih. Nah, setelah itu saya coba Google lagi. Lama-lama itu diarahkan ke warangan. Warangan ki opo to? Mungkin bahasanya jenengan menampakkan pamor pada bilah si atau begitu nih. Kok tiba-tiba diwarakan? Oh, belum tahu, Mas. Belum tahu pamor. Belum tahu. Pamor ki opo? Keris iki isine wesi ana wojone pun belum paham waktu itu, masih sangat awam. Lah, sak mantun niku karena sudah pisau itu kan lumayan mahal, Mas, harga pisau Damaskus itu. Karena pisau cuma ada satu, kepingin nyoba damel niku wau, ngetokne guratan niku wau damel napa wau cairan Trioksid. Nah, trioksid niku wau. Ferrichloride. Nah, ferrichloride. Nah, Pengen anu, Mas. Bosnya kenaan bos. Iki aku gak duwe. Bos kenaan kopi. Iya, Mas, lanjut. Nah. Mau terganggu dengan bahasa Gak kita. Duwe lading maneh kudu gawe apa ya ngono. Akhirnya mulailah lihat keris. Karena saya lihat kok keris iki ning waktu itu masih pakai Instagram, Mas. Keris iki kok ono guratane kayak Damaskus kuwi lah, penasaran. Mahri keris, Mas, ceritane. Online apa di Online, waktu itu belum belum kenal orang perkerisan sama sekali. Nol, Mas. Nah, setelah mahari putihan masihan, Mas. Iki piye tak wolak-walik ngene. Kok koyo seng ngene ya ngono. Grenjeng ngono. Nggih. Oh, tenjel ngono, Mas. Nggih. Nah, akhirnya perjalanan itu saya akhirnya dipertemukan sama seorang pewarang, Mas. Nggih, daerah Surabaya mriku. Nggih, Surabaya. Setelah itu saya coba chat beliau karena saya dapat nomornya dari satu seseorang juga. Oh, nggak kenal langsung tiba-tiba terus mak bedunduk. Boten. Anu, boten berarti. Boten. Melalui Jadi proses juga nggih. menemui beliau. Setelah saya dapat nomor beliau, saya WA, setahun baru tak parani, Mas. Setahun nggih. Satu tahun Berarti baru. jenengan anu untuk pendekatan itu setelah menggebu, jiwanya menggebu toh, pengen mengenal warangan gini gini gini, terus dikasih nomor sama temen jenengan yang tosan aji, jenengan hubungi Saya hubungi. dengan WA. Nggih. Neng, baru satu tahun jenengan ke sana. Baru satu tahun saya dolan ke tempatnya beliau. Banyaknya mangun cah-cah nom sakit rame yang gapleki semuanya. Asu bener. Iya. Nggih, pangapunten nggih, pangapunten. Tawakone muwung gebudur. Sing jawab tawonanan coplek, marmu ilang. Oh. Nggih, Anu, monggo Mas. dilanjut, Mas. Ngoten niku ngagem jurus, Mas. Siluman gaib, Mas. Jurus. Nggih. Nah, karena dulu masih ada kesibukan di bidang entertainment juga, akhirnya keinginan saya bisa sowan ke seorang pewarang itu tadi terpending selama satu tahun. Mungkin bisa bisa lebih lah. Karena keadaan lah. Karena keadaan, bukan bukan tidak kepingin ke sana, tapi masih ada keperluan-keperluan yang wes pokoknya akhirnya mundur setahun, Mas. Nggih, paham. Akhirnya saya tekadkan iki lek gak ndang rasa penasaranku iki luar biasa, Mas. Karena keris iki putihan ngono lho. Iki lek diwarang kaya opo ya tapi dadine? kanggoku luar biasa satu tahun itu bukan luar biasa, Mas Agung. Satu tahun itu sangat-sangat tidak biasa. Nek luar biasa itu sak sibuk-sibuke. Karena juga kan saya juga melalui masa muda meskipun saya masih muda tuh itu. Oke, ya. Sak dek sak nyet aku. Nek setahun itu wis ora begitu luar biasa. Sat-sat bahasanya. Biasa. Oh, biasa iki. Oke. Serang geni, Mas. Eh? Serang geni. Mboten, Mas, mengki lakon menang keri ya. Nggih, lajeng, Mas. Nah, mantu niku kula cat, akhirnya saya di WA alamat beliau. Di Sherlock. Nggih, di Sherlock. Nah, gampangnya di Sherlock. Sherlock bahasa Inggris, oh, keren aku to iso ngerti bahasa Inggris. Copy paste. Sak mantunipun di Sherlock, kula gampangnya iki nom-nom OTW. Nah, OTW dari Surabaya Barat tempat saya ke Surabaya Utara tempat beliau. Iki mbak ngerti bahasa OTW. Nggih. Napa mboten jenengan tulis teng WA? Kula mek dibales oke ngoten tok. Oh, oke. Sok modern dong iki. Nggih, Pak. Nom. Nggih. Lah, sak mantun niku, Mas, sampai di sana saya ya mengutarakan maksud saya. Di sini saya bawa keris, pengen diwarangi. Ngoten. Oh, berarti tujuan ke sana, jenengan ke sana itu dengan tujuan pengen mewarangi lah. Nggih, Nggih. pengen mewarangi. Waktu itu kerisnya juga tidak ada warangkanya, masih bilahan aja. Oh, bilahan. Bilahan. Makanya aku iki diapakne yo nang apik ngono. Paham Lah, lah, Mas, cah nom saiki emang penampilannya sok keren, cuman dalam nggih tanda kutip itu dompetnya emang tipis. Jadi sebisa mungkin seminim mungkin kita membeli barang yang kita sukai itu dengan dana yang minim. Makanya bilahan. Nggih, lanjut, Mas. Ya, sak mantun niku kula niku ditanyain. Kerisnya apa, Mas, sampai diwarangi? Oh, iki, Pak, kula berikan. Sret. Sama beliau, ki Mas, kulit diwarangi iki harus ditinggal minimal 3 hari. Nah, kok ndelala iki Pak Rono Pak marangi nggonku, Mas. Setelah 3 hari, Oh, setelah nah, setelah 3 hari, Rono meneh. dolen rono aku, Mas. Ndelala iki keris ki diwarangi. Jadi tak delok to, Mas. Iki opo ireng-ireng kok sing ning YouTube wingi ya ngoten. Yang jenengan lihat waktu di YouTube dulu. Nggih. Ireng-ireng ki opo to? Akhirnya saya memberanikan diri untuk tanya. Memberanikan diri, Mas, waduh iki ora apa-apa ya. Nggih. Aku dene kok takok kualat ngono ya. Gitu, pikiran dhewe. Ndelandap yang dindi. Nggih. Ngapunten Pak, niki napa? Oh, iki warangan, Mas. Ini sing bisa mengeluarkan pamor dan bisa melindungi keris sampean dari karat. Basicnya saya karena dulunya tukang masak, senengane iki nggatukne teori karo praktek, tak tunggoi, Mas. Pendelengi ngene. Prosesnya piye? Nggih. Kok apik yo. Ternyata berjalannya waktu itu lama-lama saya sering dolan, Mas, ke tempat beliau. Ndakik, bahasa Jawa niku ndakiki, Mas. Nggih, napa ngawula. Kudu ngawula niku masa ndakik ada rasa Tasik. Penasaran kok gak rono gak nyaman ya, ada apa di sana? Nggih, ada. Setelah keris itu jadi toh. Nggih, setelah keris itu jadi, Padahal sampean nggak punya kepentingan lain. Nggak ada. Dan Nggak itu punya alasan aku rono nyapo, te mong te ngelongi kopine si beliau kan. Nggih, Nggak meskipun punya alasan ke sana. nggih akhirnya nggih Sana kan- ngoten ngono lho. Kan juga tidak membawa kopi, gula kan juga ndak ya. Nggih mboten. Ora ana pikiran ngono kuwi ya. Nggih. Setelah Pokoknya Darani tukang warang dudu dukun soalnya. Iya. Dalam pikiran saya juga ndak ada wah, kemudian bakal jadi tukang warang ki ra ono, Mas. Pokoknya kepengin atiku krentek rono rono. Pi rono Nuruti karep, nuruti karep. Nuruti karep gampangnya, nuruti karep. Sampai akhirnya beliau itu menawari saya lah. Semen penasaran tuh Mas iki. Oh, jenengan malah ditawari ngono. Iya, saya nggak tahu apa yang dilihat beliau dari saya. Akhirnya saya ditawari. Saya penasaran. Beliau anunya jenengan, ya Allah kok melas men saya. Mungkin kayak ngono, Mas, mungkin Mas. Riwa, riwi ngono, Mas. Jadi karepe opo to iki? Ngono, Mas. Tapi ya ora apa-apa. Wis rene kadang nggo rokok kari rong batang. Ya ora nggo gula bubuk. Nggih, ngoten niku. Kakean takon mungkin ngono. Takok tok, Mas, pokok inti takok tok, Mas. Sok kritis lah karepe. Nggih. Akhirnya pripun akhirnya? Nah, mantunipun kula niku ditunjukkan cairan warangan. Iki, Mas, arane warangan. Warangan iki wah dijelentrek nih, Mas. Mulai teko nol, nggih, dari bahan apa, dicampur apa, diapakan. Kuwi sik bab warangan, Mas. Urung ngerti keris karat, Mas. Mari ngono PR ku iki 6 wulan, Mas. Nguculi kartek mutih. Maksudnya pripun niku? Nah, ngeten. Ngene, Mas. Seman lek kepengin iso marangi kudu iso mutih. Mutih pikiran aduh, poso iki Sik ngene. toh, kok tiba-tiba apa si beliau itu ngene, Mas, kok sampean pengen ngene, apa sampean mengutarakan keinginannya? Nggih. Karena Itu saking itu penasarannya itu. Saking penasarannya Terus wakon sembarang kali. Carane Oh, opo? berarti ngeten, wah, waktu jenengan punya keris pernah diwarang itu sampean punya ketertarikan yang belum terlampiaskan. Nggih. Biasanya kan ngeten, Mas. Orang itu setelah mempunyai keris toh, pengen gara-gara Damaskus, terus punya keris, pengen memunculkan pamor seperti yang Damaskus, sudah melalui prosesnya tahu, karena cukup. Karena cukup toh, wis apik kerisku, Apik. kan ngono kuwi. Itu ternyata jenengan tidak puas Ndak dengan puas. Punya satu keris yang sudah sesuai dengan yang sampean angan-angankan Nggih, ndak dengan puas. tendensi Damaskus itu sendiri, ternyata jenengan nggak puas. Nggih, ndak puas. Kok iso ngene iki piye carane? Nah, karena penasaran niku wae, Mas. Terus jadi saya berasumsi ngeten. Mungkin karena cerita jenengan kurang detail ya, terlalu lonjak-lonjak ngoten. Saya terjemahkan asumsi kula ngeten. Kok iso yo? Padahal keris iki terlalu lama, terlalu jauh jangkauannya dari penciptaan Damaskus itu sendiri. Nggih, betul. Iki piye wong biyen carane kayak ngene? Akhirnya sampean penasaran sering dolen nggone si tukang warang itu sendiri. Ngoten. Waktu itu bahkan saya belum tahu sejarah keris, Mas. Mbok dhisikan Damaskus, mbok dhisik keris ora ero. Karo. Ora ngerti. Ora ngerti yo, pokoknya aku penasaran ambek sing ireng-ireng kuwi apa. Asumsimu keliru saiki, Mas. Iya, ya jelas keliru. Keliru. Makanya aku mencolot ku mergane ra ero. Lah kok terus nek sampean garo kok iso sering ngono niku tujuane sampean nyapa ngono? Penasaran, Mas. Apa kayak sing gawe nang besi? Kuwi Apakah ireng-ireng semua besi apa? bisa ditimbulkan Iya. gambar seperti itu hanya dengan dicelup dengan larutan hitam itu? Iya, akhirnya Oh, ya wis, ditunjukkan, paham, Mas. Kowe cah enom tapi gak pati iso cerita kowe. Nggih, ngeten iki lho wong seni, Mas. Ngomong kayak masalah cerita ya. Nah, nggih, lajeng Akhirnya ditunjukkan sama Mengentertain lho, Mas. beliau. Ditunjukkan sama beliau. Cuman nek kepengin marangi, iso marangi. Berarti kan sebelum itu jenengan sudah mengutarakan isi hati Sampun. Pingin marangi. Iya sih, Mas, ben di Orang melocote kakoen seolah-olah tiba-tiba si Karena penasaran niku wae lho. Marangi kan nggak mungkin, Mas. Mesakne ben muni sik lho. Karena penasaran ditawani. Nah, Tapi dalam ranah penasaran, jenengan kan juga mengutarakan isi hati. Aku iso ngono ki, ya pingin iso ngono kan ngono ya apa? Oh, gathik ngono, Mas to. Gathik ngono. Aku ki kira iso ngomong. Kok murah men lho tukang warangane kuwi, Mas. Ya mbuh aku main ki yo rasa kok, main-main rasa. Oh, berarti wong sekti, Wong Mas, sekti ngono lho. Paling Ya wes, ngalah sik agak opo. Mbok belani soalnya, Cuk. Nggih, Mas. Wong adoh, Lik. Iya. Nggih, lajeng pripun, Mas? Lah, sak mantunipun rasa penasaran itu semakin tinggi, akhirnya saya ditunjukkan sama beliau, nek kepengin marangi, Mas, kowe kudu iso bersihni keris dhisik. Yang ditunjukkan bukan keris bersih, Mas. Keris iki keris karat-karat niku. Kok enak men ya perjalanan sampean kok enak men hanya punya keinginan keinginan kan ngarep sama dhewe to ya. Kayak wong iku nyapa kok ngono wae kan tiba-tiba orang itu njeluntungke apa bahasa Indonesianya piye? Mengasih tahu, wong iki asline pingin ngerti, pingin iso kaya aku ngene iki. Kok enak men batinku proses perjalananmu. Sedangkan aku yang dari lahir procot ini ya, lahir dari keluarga seperti itu dan saya udah mengantongi ilmu itu dan saya masih merasa kekurangan. Kayak iki orang ini ki sini sak temene dan itu ditugaskan saya harus mencari sendiri. Iku aku takon ngalor ngidul ngetan ngulon ngisor mendhuwur yo cuman gak ambles bumi ngono, Mas. Iku jek diblondrokne nang wong ndi kok sampean Mboten, Mas. enak men langsung ketemu tanpa jenengan mengutarakan isi hati wis kowe pengen marangi to, Le. Ngene lho carane, Le. Nah, Makanya aku iso nampa iku lho. Nggih niku Anu, unik. Saya aku ngomong. Ada dua opsi, Mas. Wong iki anggap aja guru sampean berarti ya. Nggih. Wong iki terlalu murahan ilmune utawa pingin dianggap sebagai guru gak ndek murid atau wong iki yo kan sak sirku. Iya, iso. Soalnya saya tuh mengalami perjalanan yang sulit, Mas. Bukan 1, 2, 3 tahun, 4, 5 tahun. Iku angel golek wong sing gelem nawani ngono ya, Mas. Entek bebek entek meri aku makane bukan aku kok cemburu sampean itu ndak. Kok enak men perjalananmu ngono kuwi ngono berarti. Nggih, alhamdulillah, Mas, mungkin ya rasamu ngono kuwi. Karena saya ikhlas, beliaunya ikhlas nggih, gampang, Mas. Berarti semua itu tergantung dengan amal dan Orang perbuatan. Masing-masing. Kok enak men kuwi karena saya untuk memakan satu buah kuldi. Apa jenenge? Telo. Telo iki wis tak baduk lek urung tak godhog, tak goreng dan lain-lain. Lah kula wau teko langsung mangan, Mas. Lah ya ki langsung mateng. Mas. Nggih. Ya kuwi ya gak apa-apa cemburu lah untuk saat ini ya. Cuman untuk saya pengen tahu penjelasan selanjutnya apakah si pewarang ini orangnya terlalu murahan atau terlalu baik hati atau wong kocluk yang ketepaan ngono tok wae. Monggo dilanjut, Mas. Maksudnya guru Mas Dedi niki wau to. Iya, manul sapa meneh sing mengenalkan iki. Ya mbul, apakah itu dadi guru apa ndak kan guru ngerti, Mas, wong titone urung fix kok. Nek dadi guru apa ndak maka saya akan bisa mentranslate lagi dengan paham saya. Nah. Lanjut. Iya. Ngeten, Mas. Saya sendiri juga ndak tahu kenapa kok karena gini, sebelumnya itu kan pekerjaan saya yang sebelumnya itu kan orang tua saya emang sedikit tidak mendukung. Jadi aku wis pasrah, Mas, Nggak mendukung dalam ranah ke di entertainment. Oh, Nah, karena kula pun sanjangnya ten Gusti Allah, weh aku metu entertainment Gusti Allah ya semen atur penake piye. Oke. Terus pripun? Nah, samantun niku saya balik ke waktu itu pertemuan gitu lah. Oke. Des. Niki pertemuan tidak sekali dua kali. Setelah pertemuan 3-4 kali baru saya ditunjukkan cairan warangan kuwi, Mas. Terus yo ngomong gak koyo ngono kuwi, yo ngomongnya mbek enak sedul-sedul rokokan nggih nyantai-nyantai Aku ngoten. juga belajar memahami anu, Mas, dimensi ini waktu sampean pertemuan kuwi Mas, aku bener. Soalnya lambemu kadang mawut ngomong. Nggih, ngawur luwih ngawur, Mas iki. Nggih. Lajeng pripun? Lah, manten niku setelah ditunjukkan keris-keris yang masih dalam keadaan kotor, kula nggih bingung. Lah iki keris kayak ngene iki. Ya karena saya tahu kalau waktu beliau dicelup nih, Mas, nggonku wis putih resik, Mas. Lah kok dadi putih ki piye carane? Ngoten lho. Baru saya tanya. Loh, menika lek kepengin saged putih kados ngeten niki pripun? Saya ditunjukkanlah sama beliau cara-caranya dan step-stepnya. Mekaten. Mulai teko ngekum nganggo banyu klopo sampai ku Mas ku ojo suwi-suwi ku anu dicek. Jadi pada intinya jenengan dikasih tahu ngresiki karat kok ngene, terus putih kok ngene, mana kok ngene. Nggih. Lah. Detail. Nggih, saya telateni. Murah men lho kuwi. Dicek. Nah, saya nggak tahu juga kenapa kok beliau sangat baik sama saya, gitu, Mas. Murah hati berarti. Nggih, murah. Bukan murahan nggih, murah hati lah. Sanes, lek murahan kabeh didumi, Mas. Tunggu disik-isik to ben aku sing ngomong. Bos iki aja kakek takon. Nggih, lanjut. Lho fungsine takok lho, Mas iki. Nah, Tapi saiki aku yang takon. Piye gitu. Nggih, Mas, lanjut. Lah, sak mantun niku kula niku setiap dolan ke rumahnya beliau saya akan minta tugas, Mas. Saya itu kebiasaan dari kerja sampai saya memutuskan keluar dari pekerjaan yang sudah saya ambil sebelumnya itu, aku lek mulai kudu nggo tugas. Oh, nggih. Apa yang bisa saya kerjakan dan bisa saya selesaikan. Nggih. Nah, Dan sampean pengen dikasih tanggung jawab lah. Nggih, terus Kasih amanah. Ya, alhamdulillah Mas, dipun paringi keris sing tayang-tayang niku. Saya kerjakan, saya putih. Mari putih iki ya ngono Mas, kuning ngono. Kuning Kuning, Mas. Kuwi mah diguyu tok Mas, iki urung dadi. Nggih. Dadi putih kuning neh. Kuning Oke, neh. itu banyak kejadian seperti itu. Belum mantun diputih. Wis ketokne putih Mas. Berarti kok kuning kuning. Kuning. Tayeng kok kuning. Nggih. Nggih. Tayeng. Mantun dibuka. Lah iki Mas. Kurung iki. Baleni maneh ngono Mas. Kula baleni malih. Lah iki durung bae. Nggih, lanjut. Nggih, kula baleni malih pokoknya belajar mutih ngelontok karat sampai mutih niku 6 4 bulan sampai 6 bulan. Berarti dia itu tidak murahan, Mas, juga tidak murah hati. Murahan atau murah hati di awalnya saja. Selanjutnya ngajar sampai ada sini. Karena saya ikhlas, saya tidak merasa diajar. Nggih. Berarti keren wong Mas ini. Alhamdulillah, Mas. Cuma Nggih. sok-sok murahan kok bayar seolah-olah enggak ada. Kan wong keren ketemu wong keren, Mas. Nggih. Nah, Nggih. Nah, mantun niku. Selama 4 bulan, 6 bulan saya itu belajar mutih. Barulah saya itu ditemokne Mas sampai sing jenenge warangan niku. Aku tak kira ditemune karo Mas Paisu. Nah, kula tak wedi cerahe. Urung sado. Nggih, Mas, lajeng. Lah, ditunjukkan cairan warangan niku, Pak. Samantunipun ditunjukkan cairan warangan dipraktekkan sama beliau. Praktekkan. Aku mau ndelok Mas ora demok ora wani aku. Iki racun iki mlebu isdet aku. Saya lihat Karena pahaman jenengan warangan itu nggih racun. Nggih. Iya racun. Waktu itu karena taunya dari ilmu Google loh Mas. Nggih, Iya. nggih. Karena YouTuber lah. ya YouTuber dan Google itu ditunjukkan caranya bagaimana, tambah penasaran Mas. Tambah penasaran. Piye carane aku duwe iki sing koyo kopi iki piye carane? Piye carane aku duwe warangan iki lah. Iya. Piye carane aku iso duwe warangan iki? Dan beliau tidak menawarkan diri waktu itu. Menawarkan pripun maksudnya? Kados wau niku kan tanpa jenengan meminta, oh, sampean pengen mote keris to, pengen Oh. gimana caranya? Itu tidak menawarkan waktu Nah, saya waktu itu saya tanya, "Cak, saya pengen punya warangan." itu. Sampai sampean menemukan diri ya. Iya. Iya, terang ngelejing wong kuwi asine, Mas. Loh, pinter Mas asine, Mas. Nggih, tibake. Kok donge ning mburi. Iya. Nggih. Nah. Iki lajeng pripun? Lah manten niku saya ditunjukkan perjalanan warangan niku ternyata dari sebongkah batu, Mas. Lah Waktu sakderenge jenengan niku mikir warangan niku dari apa, Mas? Sebelumnya atau enggak ada pikiran? Gak ono pikiran, wis pokoke apa iki ireng-ireng ngene tok. Mangsi paling, Mas. Lah aku tak kira teh bosok kok awalnya. Teh bosok. Teh bosok. Kita kok teh bosok ambune gak enak ngene. Ambune gak enak, Mas. Kecing-kecing kan. Gurih mana diremong ambune gurih-gurih piye ngene jenenge. Gurih apane? Gurih apa nih? Nang kene kabeh wong ngomongi gurih. Ya bujuki kuwi. Membujuki ya. Nggih. Ben dikek murah ngono maksudnya. Iya. Mungkin. Nggih, lajeng pripun? Nah, sak mantun niku ditunjukkan saya di Wejang. Untuk membuat warangan itu Mas harus sabar, harus telaten, Harus teliti. Pertama kali meres jeruk, Mas. Jeruk niki pinten? 5 kilo, Mas, peres kabeh. Heh, ora tau meres jeruk, kok meres jeruk 5 kilo. Tak lakoni, Mas. Peres, peres. Sampun diperes. Enteni sampai bening. Suwe dadane, Mas. Suwe, Mas. Ini kan sama coklat terus sampai endapkan dituang di botol gitu. Terus suruh suruh ditunggu sampai Mendep. bening. Nggih, iku sampean tunggu ini saya mendep sampai rada bening. Berapa hari, Mas? Waduh, suwe, Mas. Suwe, ya? Suwe. 3 minggu sampai satu bulan ini. Iya. Mbak, aku sing salah jeruk piye ngono. Suwe pokoknya. Yang penting putusnya, yang penting air itu bening. Iya. Kan kula ngeten lho, Mas, pokoke iki dari kecil iki lek ngomong guru ngomong A ya wis A ngono. Oh, nggih. Wis manut Oh, tok. iya, Mas. Nggih. Lah mantun niku ora goblok gurune kuwi, Mas. Sajane. Lah sak mantunipun bening, laporan. Laporan. Apa lek pun bening ngoten. Nggih lho. Menika sampun bening. Oh nggih, sampun beto mriki. Nah, baru ditunjukkan watu warangan, Mas. Tunjukkan watu warangan, diajari bagaimana cara meraciknya sampai jadi warangan muda. Mas Paisu mungkin ya sudah tahu lah. Makanya gak takon tak ngomong. Saya cuma masuk ke dimensi itu wae. Nggih. Belajar Nah. memahami si guru ini sampean nih. Mari murahan terus Murah hati. Sok murah hati bareng ngono ngelwejing gregetne to. Angel-angel dipahami, Mas. Oke, lajeng pripun, Mas? Lah mantun niku samantun niku diracik, sampun diracik kula nggih ikut meracik waktu itu. Meracik. Tak pikir iki iso langsung digawe, Mas. Tak coba, Mas. Ya panggah putih lho kerise. Ora tidak dikasih tahu sama si beliau. Dikasih tahu, tapi kan jenenge ora enom ya ora sabaran lho, Mas. Ngeyel lah ya. Ngeyel. Wah, aku ora ngeyel, Mas. Tak coba, coba. Mboten saged ireng. Ya sabar, Mas, ya sabar, Mas. Iku dionani, Mas. Dadi lek wong urung dibojo iku gak usah sok-sok seolah-olah merasakan puncaknya itu dirasa terus belajar mengonani nggak podo rasanya, nggak mungkin enak. Makanya rabi tetep. Paham lho, Mas. Lanjut, Mas. Paham lho. Nggih, pripun? Eh, kula meneng, Mas iki. Kula dadi wasit soalnya. Ini tengah-tengah kula niki Nggih, sementara. Lanjut. Lanjut. Sapantunipun ngoten, setelah saya peram nggih, gampangnya diperam, dijarne. Iku sampai berapa bulan ya? 6 Kucing. 6 bulan paling, Mas. 5 6 bulan. sampai 6 bulan. Berarti kan kurang lebih itu hampir satu bulan lebih sampai dari proses mengenal pertama kali mengenal. Ya setahun lho, Mas. Ya mutih tok 6 wulan 5 wulan kok. Bulan. Aku besok kok cinta ning gurumu iki. Setahun. Nggih, lajeng pripun? Nah, sak mantun niku barulah saya lupa ya waktu itu pertama kali iki urung iso ireng, Mas. Kelawu mekan. Wis seneng aku iki bentu iki ya ngono. Tahu wis seneng. Nggih, dadi. Sing Tak apik coba, mandak klawu wae. Ora iso ireng, Mas. Laporan maneh, ngeyel. Iki piye iki kok gak iso ireng. Oh ngene, Mas, ngene nih. Berjalannya waktu itu semakin ternyata saya tuh tahunya di sini, Mas, bahwa warangan itu ora iso. Kowe gawe jet, meneh digawe ireng ora mungkin. Sangat tidak mungkin. Bukan karena ngayal ora, nglakoni dhewe, Mas, suwe meneh. Lho. Dadi Ora ceket copy paste. Oh, ning kene iki kudu ceket, jare. Mas. Nggih, coba jare. Dan melalui proses yang juga lumayan panjang. Lumayan panjang. Mulai Oke. dari nah, sama niku wis saged ireng mulai pertanyaannya tambah ke. Dan disitulah mulai dikenalkan. Dan saya kan sambil sambil lihat Google juga, Mas. Waktu itu guru ono buku. Ono wesi iki jenenge Karang Kijang, ono wesi iki jenenge macem-macem, ono sing sulak abang, sulak ungu, sulak biru, sulak ijo. Macem-macem, Mas. Saya penasaran. Hampir 100 macam bilangan biji besi to. Nggih, betul. Iku sik wesine, Mas, urung pamore. Mumet gendeng Urung sampe bajane. nek memang ya. Aduh. Nggih, lajeng. Lu, Mas. Terus sanjange beliau yang ngajari saya, ora usah mikir dhisik. Sing penting konsen ning ngene. Warangan iki iso apik. Wah, itu perjalanan terus, Mas. Perjalanan terus, tapi ya dipikir ora dipikir, dipikir ora dipikir ngono, Mas. Juga didukni lah bahasane. Nggih, diunggah udune. Lah kula niku nate mboten saged tilem gara-gara mikir ora iso ireng diapane, apa dicampuri mangsi apa piye ngono. Ternyata berjalannya waktu lama-lama itu bisa menemukan. Formula yang pas untuk mewarangi sebilah pusaka. Lah, apa yang bisa saya petik dari pelajaran yang beliau berikan itu? Sakjane lek kepingin ngajari marangi iku lho, warangan dadi ki sono, lah angel-angel. Sakjane kan iso, Mas. Tapi lek gak saking apike beliau itu ora mungkin ngajar aku teko nol. Yang mau beliau sampaikan itu aku kudu teliti, kowe kudu sabar. Lek kowe ning tosan aji kudu sabar, kudu teliti, kudu telaten. Cuman beliau tahu iki arek nom-nom malah tak kandhani aku dieyel. Siksa wae karuan iki. Iki disiksa wae, sing disiksa gelem kok ngono lho. Nah, akhirnya lama kelamaan saya itu mempertanyakan kenapa kok saya kan juga melihat tuh, Mas, referensi dari tukang warang dia kok iso irenge wapik, putine iso wapik. Nah, di situ saya mulai rasa penasaran itu mulai tinggi lagi. Bergejolak. Iya, bergejolak. Mulailah saya berdiskusi. Sebenarnya berdiskusi ku enggak diskusi mau bolong, berdiskusi enggak, Mas. Diskusi ku hampir setiap hari. Hampir setiap hari. Agar bisa menemukan sakjane warangan ku ya apa, fungsine apa, dan apakah yang informasi yang di luar itu sesuai dengan apa yang saya Alami. alami ngoten. Diskusi ini niku kalih rencang-rencang napa kalih Mbah Guru niku? Nggih, Mbah Guru mawon. Mbah Guru mawon. Nggih. Terus ngaten, Mas Agung, saya memaknai sebetulnya Mbah Guru yang dia sebutkan itu juga salah satu keluarga saya pribadi. Cuman untuk waktu tadi saya menyimak dari pembicaraannya, kan saya menjadi seorang pendengar yang mendengarkan dan saya masuk ke ranah itu dan itu bukan saudara saya, bukan siapa-siapa. Saya terjun ke sana, itu sebetulnya bukan masalah teknik beliau untuk merekrut dia menjadi penerus dalam kerjanya, bukan. Itu naluri, jadi pekerjaan naluri itu menggunakan energi alam. Jadi dia tidak pernah memikirkan, oh, iki arek iki tak konsep ngene-ngene, tak dadekno ngene. Itu Enggak. Beliau tidak pernah memikirkan itu. Itu terjadi karena alamiah. Jadi mungkin ya nek paham kula ngeten. Beliau mendapatkan waktu kenal jenengan nggih. Itu mendapatkan firasat, wah, wong iki pingine kok ngene. Dikeilah roh carane. Jadi seolah-olah, oh, ngerti sak duning winarah ngono. Tanpa dia bertanya dikasih, kowe pingine ngene to, Le? Ngene lho, Le, gampang, Le, ngene ngene. Digampangkan untuk dulu satu usaha pertamanya. Karena beliau waktu itu kan kembali lagi kan asumsi kula nih. Ya iki cah sing mungkin iso neruske nglanjutke perjalananku Perjalanan. Seperti itu biar tidak punah pahamku. Nah, ini setelah mereka dia mengebu, namanya anak muda itu gampang bosen. Ceklekan lah. Nggih, kecuali dia emang punya darah atau punya titisan atau punya DNA yang dari leluhur zaman dulu itu untuk meneruskan perjalanan itu sendiri. Nah, ini perjalanan itu, kan itu lama, Mas Agung. Satu tahun lebih. Satu tahun lebih. Pertama dikasih ilmu mudah, kedua ilmu yang pas semon lagi, yang harus tanda tanya. Itu yang bisa menjawab hanya dia sendiri. Nek dia menggebu sak temene pasti akeh takon. Wis tak coba, Pak, ngene gak kenek, ngene gak kenek. Cuman ternyata kan membutuhkan waktu 6 bulan lebih. Nggih, 6 bulan lebih. Dan ditokne. Ditokne. Selama jenengan tidak bertanya sama beliau kan tidak ada jawaban. Nggih. Jenengan bertanya dikasih jawaban tapi yang mengandung pertanyaan kan Pertanyaan tetap. Lagi, berikutnya nih, Mas, terus Iya, yuk. dikasih PR terus seolah-olah dia itu cuek. Sebetulnya dia itu mengajar tapi menggunakan energi alam. Yang itu emang ditujukan ben ilmu itu untuk copy paste, Mas. Untuk lek wong iki ngene-ngene enggak dituduhne. Ben itu pertanyaan murni, itu lahir dari pribadi ini panjenengan. Nggih, Yang leres saya sangat. anggap seperti itu. Itu bukan terus kok orang murahan, terus sok pelit seolah-olah menjadi tendensi bahwa itu konsep dia untuk merekrut murid atau merekrut pasien, enggak. Karena dia juga nggak punya banyak murid dan nggak punya banyak apa teman-teman dekat atau saudara dekat yang satu frekuensi dengan dirinya, dan dia tidak pernah memikirkan itu. Dia hanya sak dermo nglampahi gesang badane ngoten niku, wis tokne wae dan dia tidak maksa. Nah, aku memahami untuk bahasa itu kadewasan apa jenenge wis tua, Mas. Yang dimaksud orang tua itu bukan dari usianya, dalam pemikirannya dia itu udah Jawa. Jawa. Jadi ya sak madyone aku itu gurumu. Saya itu hanya sebatas jalan, Jalan. Menunjukkan jalan. Niki mbok nggih monggo, gak mbok nggih monggo. Cuman lek gak mbok nggih dalan niki, ya iso sepangah mbok nggih. Berarti kan seolah itu penemuannya jenengan sendiri toh. Nggih. Cuman beliau hanya ya coba tiga iki, kena ora. Padahal dia udah tahu. Sudah tahu. Coba tiga iki. Dadi ini kayak piye kan. Makanya saya itu kalau mengungkapkan kebaikan beliau, gue ora iso, gak iso ngomong lah. Oke. Dan itu sebetulnya menurut saya pribadi, Mas, itu ini kan kembali lagi saya sudah kenal beliau dari dulu. Saya cantumkan di sini menurut perjalanan saya juga mengenai perjalanan ke Tosan Aji, terutama ke Warangan, itu orang bedebah yang saya kenal dengan Tosan Aji. Jadi orang bangsat lah ya. Orang yang saya masuk orang bedebah atau orang kurang ajar itu bukan orang yang sak dermo gampang wong takon jawab, wong takon jawab, nggak seperti itu. Dia akan memberi pelajaran, Mas. Saya kenal beliau itu juga lama sekali. Yang kemarin kita bahas, Mas, bahas itu loh, Mas Agung. Oh iya. Mbah PI yang Mbah saya PI. sebut. Nggih, leres sanget. PI. Itu Menika makanya saya sebut bukan sebagai teman, saudara, bukan, itu keluarga saya. Kenapa saya bilang berdebat? Kalau saya punya pertanyaan itu kan berarti saya hanya punya keinginan waktu ini toh. Dia jawab juga sak kebutuhan itu. Kebutuhan itu. Lah kan Enggak leres toh. Iki engko nek kowe mbok langgar dampake ngene, terus poinnya ngene, enggak diceritakan. Akhirnya saya merasakan sendiri. Wah, aku sering misuh, Mas. Lah kan jawabannya Piye, Mas? padha. Piye, Aku ora iso lah, aku lek sak temene wong Jawa piye ora pati iso. Oh iya. Spontan Misuh tadi. kok ngene. Duh Gusti, ya tapi mbok aku alus kok. Cek halus halus halus. Ambain wong halusan. Nah, nek beliau itu orangnya wis pokoknya oke, nodok, Mas. Dan itu orangnya kenceng, ora iso dijaki nek sithik ngono sithik ngono iki mau. Yo nek kowe pengen ngalur iki dalane kene yo kene. Iya, kalau ora dhewe ya. Misalnya aku ngene, aku ndupune jenenge cah nom ya. Saya juga mengalami waktu masa-masa kayak jenengan. Mosok wat kene ra oleh, Mbah, ngono. Tapi lek ngono panggawat kene paling penak. Jadi wat kene kan yo oleh, wat kene kan yo oleh. Tapi aku mbiyen lewat kene. Panggang ngono tok, Mas, jawabane. Nggih. Tidak ngasih solusi nek wah aja le, lewat kene kok ngene ngene ngene. Kan aku ngono kuwi wong, Mas. Mulai ngojo, aku tak kayak teori sih. Dan itu ya bukan kesalahan saya, itu kelebihan saya menjerumuskan mereka dengan angan-angannya mereka. Ya beliau ndak, wat kene. Panggang ngono, wat kene. Dan itu dilakukan berulang-ulang. Tapi ya sih, kalau kayak sini nggih rada kedosan ten guru kula niku. Mergane napa? Kula ini karena rasa penasarane iku wah katok lah, wong ngarani katok. Setelah saya sudah mulai bisa mewarangi, Mas. Penasaran rongko, Mas. Rongko sembarang kayu tak gombulin ning omahane, Mas. Piye sampean? Bah kayu, wah pokoknya ketemu kayu ning dalan iku tak foto. Saya mboten, saya mboten. Karena ingin menjawab rasa penasaran saya. Lah lek iku saya yang menjadi beliau. Aku wis gregeten gemes. Gregeten gemes ya. Nek saya pribadi, cuman memang karena saya tuh merasa sering disakiti dulu. Sebetulnya enggak. Metode beliau itu cara pasti dia nggak akan terima nek tak omong mengajar itu karena bukan metode dia mengajar. Nggih. Antum paham ya dengan cara seperti itu. Betul. Kita punya cara masing-masing. Nah, lah aku mungkin ngasih tahu, kowe mau lah. Arep alon nanti, Mbah. Nek dhek ngomong ngalor, Mas, pat kene rono. Nah aku ora. Pat kene kena, pat kene kena, pat kene kena. Lewat kene kowe ngene, lewat kene tak duno ning ngene. Ternyata bahasa saya itu menjerumuskan angan-angan itu sendiri. Lek Mbah itu malah mangku, ibaratnya wong iku mangku. Harus, Mas. Ora apa-apa, lek emang kowe temen, ra mademu dadi menungso ora nang kene, aku bangga ngomong nang kene, nang kene. Karena yang menentukan dari hidupmu sendiri itu bukan beliau, bukan siapa-siapa, ya hanya dirimu sendiri. Ndek endi manggonmu sing paling benar. Lek saya memahami seperti itu. Lek diomong masalah dosa atau tidak, nek secara syariat saya terlalu banyak melakukan kedosaan dalam beliau. Cuman nek masalah suudon, suudonnya jawane apa, Mas? Berpikiran negatif. Berpikiran negatif bahasa Indonesia nggih. Nggih. Mikir elek. Iku saya pernah, cuman dalam 0,2% itu lah tak duk meneh ora. Karena saya juga di basiki orang ngono kuwi, ora gak sok gampang menyalahke wong liya. Itu hanya paham saya yang gampang duwe prasangka elek ning dhek. Makane sebelum mencapai 0,5 nggak sampai 1% tak duk meneh. Langsung asu iki ya. Ning tetep bangga dhek itu kadang sering tak jadikan lampiaskan, tak pisuwi, tak jancuk wong. Karena kenapa? Saya tahu nggak mungkin marah ngono kuwi. Oh, gak iso nesu. Itu. Makanya kadang misuhku tak giyekno. Ya, terang, yang asli itu sebetulnya saya. Saya misudae malah itu melampiasnya ke dampaknya ke kula piyambak. Nah, sambil berjalannya waktu niku wau, kula nek manggil Mbah Syafiq ini lek Cak. Oh, mboten yang guru ngono lho. Mboten. Oh, Cak. Karena saya inginnya itu Soalnya orang tua, Mas, delok eyang ora. Nggih, Cak kok cacakku dhewe. Nah, Danata wis sak pek kumise. Asine kalek bareng wis Putih. Waktu niku tasih ireng ketemu kula. Oh, ireng ya. Iya toh. Nggih. Oh, berarti kebrongot, Mas. Begitu kenal jenengan, beliau itu terlalu banyak menggunakan energi positif. Mikir iki kok ketemu kayak ngene. Ngotek ngempot ini misu iki. Misu ini misu burung meneh, misu burung meneh. Nah, akhirnya kebrongot. Nggih, ngoten niku lho. Lah, waktu niku, wah Mas Waisu iso aku. Tak pancing tok badan baru. Ibu cangkem. Lah nggih. Lah, sak mantun niku beliau itu seperti bergumam dengan saya sendiri, bergumam. Sakjane iki warangan iki sing dibutuhno iki racune apa zat liyane? Lah itu, Mas. Nggih. Mumet, mumet dalam artian nggih. Kenapa kita tidak mengupas soal ini aja? Karena lek bahas wesi wis bolak-balik, Mas. Nggih. Akhirnya mengupas. Ini kan otomatis kita untuk mengetahui besi, nek kita emang betul-betul belajar warangan, otomatis kita akan tahu zat-zat yang terkandung dalam Betul sekali. Ini berarti udu mung apa wesi, waja, pamor itu kan hanya bahasa global. Iya. Ternyata yang disebut besi itu banyak Wah, macamnya. akeh. Waja juga banyak macamnya kan ngoten niku. Oh. Dan dia sebetulnya, Mas, itu sudah mumpuni paham itu. Cuma dia mau ngeflorke lek kowe ora gelem takon dan kamu punya pertanyaan, ora lho Mbah, iki menek wesi era Mataram padha-padha Mataram kok beda klawune, beda anune ya. Nek ada pertanyaan, dia Karena menjawab. gini, mungkin beliau gini, Mas. Maksudnya iki biar aku nggak saklek dengan satu informasi. Terus ini, Mas, yang aku gemes, gemes iki masalah warangan itu saya itu nggak lama, Mas, nggak lama ngerti nek jancuk ternyata warangan iki bukan kok yang kandungan racunnya semakin tinggi itu bisa dipakai mewarangi itu enggak. Nek saya nggak takon ngono, dia nggak gelem ngomongke. Lah padha to. Nah, makanya jangan lempengnya. Ya mungkin waktu dulu itu yang dipahami orang-orang zaman dulu kebetulan warangan itu mengandung racun. Oke, leres. Tapi yang digunakan untuk menimbulkan karakter pamor dan lain-lain itu bukan racunnya, itu trioksid ini dan lain dengan bahasa ilmiahnya kan. Nggih, leres. Dan Kiambak itu punya bukti yang valid dan itu menunggu orang yang mau bertanya loh, Mas Agung, kan asu gimana. Sedangkan saya berpuluh-puluh tahun meyakini bahwa warangan yang bagus itu yang mengandung kadar racun, Racun yang tinggi, nggih. Lah terus dia mak bedunduk karo dudu barang. Iki ra nek kadar racune blas. Ngono kuwi. Lho ya ora iso ge marangi to. Lah omonge sapa? Intine kan ngono kuwi. Ya ora iso, Mbah, ya aku nantang ya ora iso. Soalnya yang baik untuk dipakai mewarangi itu yang mengandung kadar arsen tinggi. Bahkan yang semakin 99,9 atau Jerman itu yang terbaik. Lah ya kuwi. Aslinya kan nggak ngono kuwi, itu hanya kebetulan orang zaman dulu menggunakan batu yang mengandung racun. Racun. Ya, Nah, mengandung kira mengandung racun sama sekali. Ya kan aku nggak percaya, Mas. Soalnya gak usah kayak mbakku, bahkan orang-orang kasepuhan yang masih hidup untuk saat itu mempercayai bahwa yang racunnya tinggi itu bagus untuk mewarangi. Ternyata dipatahkan dengan beliau, dengan bukti yang valid, dengan bisa diilmiahkan toh, di labnya juga. Cuman ya diasuh, dia nggak gelem memflorkan paham itu. Katanya takut menyakiti yang lain, ngene ngono. Bahasanya seperti itu. Aku gemesnya semakin cara kowe jek nom wis parek dacukan ngono kuwi. Kenapa takut menyakiti orang nek tujuannya kita tuh baik, maksud kula ngoten, Mas. Nggih, Saya mungkin itu bahasanya bentuk harus, ya kadang warangan itu juga mengandung racun sedikit sedikit arsenik. Ngomong aja langsung nggak harus mengandung racun ngono wae. Karena yang kita gunakan dari dulu sampai saat ini itu tidak mengandung racun, tidak mengandung arsenik. Tapi dia moh ya, Mas, ngono. Berarti kan faktor utamanya kan bukan racun, Mas, warangan itu. Bukan. Sanes. Sebenarnya gitu. Sanes. Racun itu hanya kebetulan ada di dalam bahan Batu, batu itu. Iya, betul. Kebetulan mengandung racun dan mayoritas bahan-bahan baku batu itu yang mengandung oksid atau taing asu dan lain-lain itu, aku kayak jawabannya kayak beliau. Itu biasanya 90% mengandung kadar arsenik. Arsenik, nggih leres. Dan kebetulan yang beliau pakai dari dulu dan saya pakai itu, beliau memilih itu yang Jauh dari kadar racun. Betul. Paling mentok itu kadar apa geng racun iwak itu, Mas? Potas. Potas. Potasium, nggih. Potasium. Itu kadar racun yang tertinggi yang beliau pakai. Dan dia ora gelem ngomong kan bedebah, Mas. Ngono ki. Mikir piye nih, lek kowe kok pede men uripmu dawa, urip dawa. Aku ora pengen awor paham ini iki lek kurang mati kan berarti beliau tuh pede nek umure dawa to berarti ngono kuwi. Kan sok-sok keren kan kuwi. Sok jadab lah ngene, Mas. Kaya nyondro sampean ngono kae matu menal. Wah iki wong iki ane cah iki wis basike tentang warangan langsung dinyuwohke ngono gitu. Makanya asumsiku sok keren wong iki. Makanya terus menjadi murahan. Ternyata kan tidak. Lah, Bener-bener keren berarti. Ada. Ora pati keren. Ora pati keren, ya. Kekencengen, Mas. Ora pareng, Mas, dadi kenceng. Makane terus gawe keris kenceng bareng ngono keris luk. Dadi mari kenceng kudu diluk, Mas. Diluk. Ben ora kabeh wong Kencenge kencenge. Dol, Mas. Nah, ngeten Mas Waisu, Mas Agung. Perjalanan itu setelah saya tuh sampai sekarang tuh, Mas, tetep gak iso, Mas. Maksudnya ngomong tuh ana buktine iki ra iso. Loh, kalau memang ada batu yang tidak mengandung arsen tak bisa digunakan untuk mewarangi, ya saya harus membuktikan. Buktekne, Mas. Buktikan. Buktekne. Dan saya juga terbantu oleh Nggih, karena Jadi, ya itu tadi saya itu tipe orang sing senengane glati, seneng penasarane iku tinggi. Gini ku wow, kula iki seneng nyatet-nyatet, Mas. Tak coret cilik-cilik ngono kuwi. Bahkan kejadian dhek wulune kelek ceblok siji. Duh Gusti, mangke dinapa ditulis kelek. Nggih, ngoten. Jam piro? Sedetail itu. Damel jimat, Mas, terus. Nek kalih kula niku sangat bertentangan. Saya tuh orangnya itu ora gelem mikir sing ruwet. Bahkan wingi pernah ya sampean nulis, "Mas, ternyata campur iki dadi Nggih. Nek pengen putih ngeder ngene tambah Iki. ngene." Lah terus cara ngukur iku piye, Mas, untuk keabsolutannya? Oh, bahasa Inggris lah kan. Validanya piye? Oh, TDS-nya ngene, terus Ya, pH-ne ngene. pH-ne ngene. Ya bener ta nih, bener. Cuman 2 hari tok, Mas, tak gawe. Bareng ngono aku jenuh. Lah goblok nah aku ngene. Nek aku gak terus gak duwe alat ini, rek bodoh. Tak kene alatnya, Mas. Iya. Tuku alat anyar sampai dia. Lho tuku ngene. Ya, karena pengen memastikan dancuk iya sih. Nek tak terus alat iki sesuai dengan misalnya ukuran ini, Mas, ukuran sakmene ya. 0, piro ngene tak dadi apik warangane. Besok tak jajal tak ukurne ukur. Mudhun utawa kaken. Tak tambah iki tak ukurne apik dan perfect dadine. Cuman bertahan 2 hari. Iya, karena aku es ratai ngasu ganceng goblok akhirnya tak celup bladus tak tambahin feeling meneh akhirnya kuwi. Sebenarnya kan gini, Mas. Dan itu nggak perlu digunakan cara saya, malah luwih apik lek ingin apa jenenge perfect dan apa Sempurna, bukan sempurna, apa jenenge terus apa bahasa Inggrisnya? Stabil. Ya. Ya, stabil kontinu ngono itu menggunakan teknik itu. Teknik alat. Ya pasti hasilnya akan selalu Rata, rata. Nggak mungkin kita stres. Karena ngeten, saya tuh karena berawal dari riset, Mas. Yo ngriset watu niku lho. Nggih. Agar saya bisa tahu kandungan yang ada di dalam cairan ini dan berapa pH atau tingkat keasaman warangan tersebut. Saya harus punya satu standar, Mas. Oh, nggih. Betul. Jadi bisa saya ukur antara warangan A, warangan B, warangan C dengan campuran A, campuran C, campuran B. Dari ki piye to sing Kadarnya itu berapa? Berapa? Nggih. Dan seandainya diendepne sewengi, meneh iki dadi piro ya? Diendepne 2 dino dadi piro ya? Oh, Iku harus dicatat, Mas. Dicatat, nggih. Harus dicatat niku. Dan kuwi kanggo ruwet, Mas. Lah, untuk saya itu adalah Asik. Keren ya, Mas. Iya ketemu ya lah. Nah, coba ngene, Mas. Wingi tak delok iki rada basin iki kayak kurang anu nih, kurang istilahnya. Jadi tetep akhirnya tak puneh. Padahal dulu kuwi ngomong mbah guruku mang ojo sering ngembung warangan. Karena aku ngerti lah warangan anak racunnya batak embus ngene aku galos, galos. Nanti mulai meneh ta aku, Mas. Dilatih barang ya niku. Sarannya ngeten, dulur. Jangan menggunakan teknik seperti saya. Saya itu wongnya ngawur dan wes pokoknya gak perlu dicontoh saya itu. Itu terlalu arogan, ngawur dan aku sok pede dengan alam. Yang perlu jenengan lakukan emang pengen kerjanya niku bukan hanya cinta ya, kerja itu kan juga kasih sayang. Nggih, leres. Makanya teknik jenengan niku saya sangat-sangat setuju. Emang harus ngoten niku karena yang dituntut untuk zaman sekarang itu perfect, bukan hanya perfect tok, punya nyawa, punya jiwa dan lain-lain dalam hasil karyanya itu. Iya, kan Cuman kayak kembali lagi, semua itu kan orang sesederhana yang kita sampaikan saat ini. Leres. Waktu mencapai untuk ukuran pH saat ini itu butuh tambahin neh, didelok neh ngenteni sik. Iya. Neh panggah. Lah niku kula mboten telaten. Kula tetep ngandalkan irung karo Ora iki, makanya kadang aku metu keringet terus lambungku kumat nonton niku. Semua punya dampak positif dan negatif. Siku Cuman bendu lah. saranku tetap menganut acuannya Mas Dedi. Mas Dedi. Karena Gampang memang dipahami. Nggih, Nek karena kula nggak bisa, Mas, mengilmiahkan atau nggak bisa. Pak badanku metong-metong ya kowe goblok. Makane nggo iki aja nggo iki tok ya iki ngono kuwi. Kan akhirnya mau gak iso nrimo. Awalnya kan ngeten lho, Mas. Warangan lapo sok di PP, ra di PP padha wae wong padha-padha caire. Iya. Ternyata ada perubahan kan di situ. Oh, kandungannya itu Ternyata berubah, di Mas. PP Berubah, kan hanya Mas. untuk mencapai tahap anget. Iya. Akhirnya kan nek wong saiki lho, dinget digodhog kan ya. Nah, iso. didang oh jare ngono. Ternyata nggak bisa toh. Nggih, nggak bisa. Itu ada reaksi kimia di situ ternyata. Oh. TDS itu bisa naik turun. Mbah mudun makanya aku asu. Mungkin reaksi ini dengan adanya sinar matahari mungkin itu, Mas. Ya, betul sekali. Itu sama nek saya memahami paham seperti itu, makanya di dalam Pakupon Jawa itu ada namanya apa, enek pakem Jawa apa jenenge pakem-pakem weton dan lain-lain. Itu untuk orang yang suka berpikir, emang dia diciptakan, dilahirkan dalam dunia ini menggunakan media pikiran ilmu titen, Mas. Nggih. Oh iya. Telati lan telaten nggih ya. Telaten. Maksudnya yang telati ku telati ini teni iki apa mang iki kejadian apa ngene-ngene, karena itu sudah sebetulnya absolut dengan pribadi masing-masing nggih. Cuman paham jenengan itu belum tentu karuan padha karo paham jenengan ngoten. Itu harus dikolaborasi lagi. Dan juga diciptakan lagi manusia-manusia seperti saya yang sing hanya mengandalkan feeling. Wes iki sing nang ngene nih. Ah, dasarnya apa? Ora ganceng dasar apa-apa, butuhku ngene lah. Itu emang dua pribadi yang berbeda, sebetulnya ada satu kesamaan. Ada. Yang media yang satu kados Mas Dedi itu untuk di florkan Florkan secara ke paham umum. ilmiah. Iya. Nek saya ini memang khusus wong kuceluk, nggak perlu dipahami secara detail. Soalnya kadang kalau pipis niku juga nggak tahu pipisnya, nggak setiap hari saya pipis jam 7, jam 6. Pipisnya lah emang kebelet pipis, Mas. Jadi sing bener sopo, bukan masalah bener atau tidaknya. Tergantung jenengan itu yang marah menggunakan teknik yang mana. Dimensinya jenengan itu ranahnya kemana energinya. Karena Gampangnya lho, Mas, lek lalian ya diukur, lali ya diteni ya mari. Aku lalian soalnya malah kan kita ukur. Sesimpel itu sebenarnya. Cuman di sana itu terlalu banyak filosofi yang ya punya chemistry sendiri-sendiri, Mas, dalam mengenai tosan aji warna punya punya dewe-dewe. Tapi kan kembali lagi sebetulnya harusnya kan Mas Agung, kok malah aku sing akeh cangkem, kakean edukasi, kudune sampean kakean takon, Mas Agung. Aku ya jane ya. Jo, Lah kan aku makan ngene to lek sebenarnya kan. Awal kan ya gak ngerti iki tak du kan antara sampean pewarang Ya dari ora mungkin iso Ponorogo. didu. Lah iki pewarang dari Surabaya tak du. Lah ternyata iki tunggal guru bae. Karena setiap pewarang, bukan masalah tunggal guru atau tidak, setiap pewarang itu tidak akan pernah punya guru satu. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Karena bagi saya saat ini pun, aku isih bodoh, Mas. Betul, betul Kenapa? sekali, Mas Faisu. Aku cek Terus itu. Kok cek salah yo, kok cek kurang ini yo. Makanya itu kita harus terus terus diupgrade. Harus, Mas, harus diupgrade terus nih. Kita itu, nek stroke ya lho, Mas. Wis stroke meneng. Oh, nah itu wis pinter ya dhewe. Kur iso renang-renang. Lek masih bisa bergerak, kita masih akan menemukan Harus mau belajar. kesalahan yang sama seperti yang pernah kita lakukan. Mana kadang ngeten, kula Guruku akeh, Mas. Nek tak hitung enak 27 derajat. Eh? Swidak ya sudah 5 derajat lah. Lima. Swidak lima. Setiap daerah saya itu punya punya guru pewarang, punya guru tosan aji, punya guru masalah kerohanian dan saya punya banyak guru saya. Bahkan ini aku nangan kucing, jancuk dadi guruku kucingku ya. Tak baiat ngono. Kowe dadi guru kucing-kucing ngono ya. Kucing niku wae. Guru-guru aku ngerti kucing kentu nang ngarepe Mas Agung. Ora duwe adab ya ngono batin kok. Tak klaim dadi guruku. Aku ora katek ngono kuwi lah, tak delik-delikno aku lek kentu. Angel iki, Mas. Kok belajar ning kono, Mas. Karena sampean orang nabi, Mas Agung. Ya, terus piye neh? Nggih mboten napa-napa. Mboten mawon. Nggih, Mas. Wis. Ora krungu kok Mas Agung iki. Terus ngeten, Mas, apa? Nggih, Mas Faisu monggo. Kesan jenengan untuk selama jenengan itu mengenal suasana haji, terus mengenal babagan larangan menika yang jenengan rasakan, terus yang ingin jenengan sampaikan untuk di kaula muda sebaran jenengan untuk orang-orang saat ini itu. Pripun untuk mereka supaya mengasihi keris itu, mengenal Tosan Aji, mengenal budaya Nusantara waktu jadi host ini. Niku pripun menurut paham jenengan? Tolong disampaikan pengenalan masalah Tosan Aji itu seperti apa, terus keris itu seperti apa, kan benten itu. Budaya itu seperti apa? Pengenalan bagi kaula muda. Soalnya ngeten Mas, tak pedhot meneh. Sampai saat ini pun itu Tosan Aji masih dikenal sebagai keris dukun. Dimensinya klinik, berhodam dan berjin, itu menimbulkan energi-energi negatif bagi manusia si pemiliknya. Semoga. Ya, nggih Mas Paisu. Mekaten nggih Mas, untuk dulur-dulur kaula muda niki sing tasik dereng bisa mencintai adat kebudayaan dhewe itu sebenarnya banyak sekali penyebabnya, Mas. Bukan hanya dari internal, tapi juga dari eksternalnya. Kalau internal, kuwi kadang iki ono kemauan tapi wedi dilokne omah, Mas. Kalau dari eksternal, mungkin dari keluarganya atau apanya, itu saklek, Mas. Saklek dalam apa ya, mendefinisikan sebuah seni budaya khususnya ning keris, ning Tosan Aji. Karena pengalaman kayak gitu tuh ndak sekali dua kali. Nom-noman ini ngomong, "Aku ki pengen duwe keris, bapakku ora ngolehi." Lah kuwi ya repot, Mas. Nggih. Kowe sik sekolah, kowe sik manggon nek wong tua terus kate piye? Wis sabar ayo. Tapi nggih, saya yakin apabila di dalam lubuk hatinya dia itu ada kecintaan, Mas. Nantinya itu akan diberikan jalan untuk bisa menguri-uri budaya dan kesenian khususnya ning Tosan Aji niku wae. Keren. Bahasanya sederhana, cuma sebetulnya itu jeru. Jeru. Ora ruwet rono rene ra isine kan. Kayak aku. Iya kuwi lho maksudku. Tapi kan aku di bojo, Mas. Untuk kaula-kaula muda, pesan saya tetap membuka hati dan pikiranmu. Terima informasi itu jangan dari sebelah mata. Tangkaplah suatu informasi dengan hatimu yang terbuka, dengan kedua mata, kedua matamu dan mata hatimu. Supaya kalau kamu dapatkan informasi atau mendapatkan sebuah cerita, kamu akan mendapatkan cerita yang utuh. Orang mung keris dukun, weh ngawur ae. Lah sakne lah sing pejabat-pejabat sing nganggo keris kuwi, dukun kabeh. Presiden juga. Berarti lek keris dukun iki mayoritas Nusantara dukun kabeh ya. Lah kuwi. Jadi untuk kaula muda harus bisa memiliki pusaka atau tosan aji. Keris lah khususnya. Iya, harus mau dan mau mampu belajar menggali potensi dari keris itu sendiri. Nggih. Mekaten Mas Paisu. Nggih, siap Mas Acung. Oke. Ada yang diunek-unekan? Wis, nah, saya kurang Ada. Terlanjur sakti Oke, saya. nggih. Matur sembah nuwun Mas atas Nggih, Mas kedatangan Agung. dan Ponorogo, dan sekali lagi juga terima kasih atas unek-unek jenengan niku wau, ceritane jenengan niku wau ya sangat unik dan sangat menggairahkan lah, intinya seperti itu. Ya semoga apa yang jenengan sampaikan, Mas Paisu sampaikan, ya mestinya ada manfaat minimal dari untuk diri saya sendiri, untuk kalangan teman-teman di sini, dan untuk para pemirsa yang melihat di channel Pusaka Bumi Wengker ini. Dan cukup sekian apa yang telah kita sampaikan pada hari ini. Terima kasih. Langit peteng kelingan midro, cukup semanten atur kawula. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu.